trek ketiga. Ya. Mewudun truwe cetas tuh. Menisorna wemen iku. Tuh. Wis ojo kadek dimiring-miring no, memang rada blinger iki, Mang. Iki wis entek nemen iki dalane wis. Ajur wis. Ya iki sing diarani menuju nang ngene anu. Sumber Pitu Town Square iku ya iki dalane wis. Kaono anune blas wis. Kaono lift, mek cuman lift alam iki jenenge. Sing diarani lift alam ya iki. Mau enggok, nekuk, mudun jelek. Ya iki dalane. Lek kepengin seneng-seneng kon. Ojo katik numpak taksi. Bayang notok ae wis dosa kon nek dalan kene. Sumpah. Jadi barate ya sik Mang. Nek supir taksi ini pangkone coplok sak ban-bane yo. Hancur. Nah ya, tak ngono ah. Lho iku liwat rungkut-rungkutan iki gembel-gembelan. Oh, tanamane macam-macam mulai jagung sampai jenis tanaman gembelium itu ono kabeh. Iki kok arek luruh wis nisor yo. Kowe kok. Drenges kok celeng iki kok. Kudu. Oh, iku. Arek luruh iku amblas-amblas ae. Aku duduk gaet iku, aku celeng lek arane. Lek gaet ninggalan ngene iki kok. Dikamplengi tamune sana iki. Cek mimik sik iki. Nah, iki salah satu contoh banyune iki. Bening-bening ngene iki dalane. Iki trek ketiga, oke. Mirsa. Mari ngene lanjut mana iki wis trek ketiga. Kita masuk nang trek keempat. Dalanane lebih seru. Ya. Ke rumah Bapak Tani. Delir. Tapri. Iya.